nyawang aku kowe labuh katresnan kang mas wong bagus tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoba. Tansah manah hatiku saben wengi ra bisa nendra netraku lewat liris swara angin tak titipke rasa kasmaran sedina kaya sawin
sawindo ngantu-antu ngenteni takamu. Padang bulan dadari ngancani ati kang sepi gawe ngambar rasa angan iki anganku iki tanda yakti tresna ing ati kaya bulan menehi padang ing wangi. Tak simpen ning jero ati semu tansah ngangeni apa ning kono krasa kangen iki nadyan akeh kudu rangalangi dalane tresna mong sliramu mamani ekaku ra ana wong liya. Rungokna swara hatiku kang nandang kangen sliramu kang tansah manah atiku saben wengi ra bisa nendra netraku lewat liris swara angin tak titipke rasa kasmaran setino kaya sawindo ngantu-antu ngenteni takamu. Niken tak titipne rasa kangenku lewat angin wengi. Terus Tak titipne rasa sayangku lewat soroting rembulan kang sumunan. terus Ngertenono yen tresnaku jembar kaya dene samudra biru. terus Ngerti ora? Kak, Aku maca aku bariki ya tak ngerti ya. Batinku kaya yo-yoong. Ya. Padang bulan dadari ngancani ati kang sepi gawe ngambar rasa angan iki anganku iki tanda yakti tresna ing ati kaya bulan menehi padang ing wangi.
matur suwun wis ngancani aku selama iki wis isa saling nguat-nguati kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut tatak lakune ning jaba banter tenan angine saya dewasa ra ngenteni badai tarang nanging sinau nari ning tengah udan. Kadaden tenan duwe omah sing ra berisi kebakat tresnan kebakat kasih lan sayang sok gede harga tadi apa ya yang lek aku tadi pengendang baik. Mlaku
Gusti kang murping dumati paring ana pangayoman dhateng kula duh Gusti kang karya jagat paring ana kawelasan dhateng kula
Halo bosku, kita di step kedua ya guys ya. Kita bermain dengan karakter Buzz Lightyear ya guys. Kita bermain, kita naik-naik, kita mengumpulkan bintang dan menyelesaikan misi ya guys. Kita lihat, wow terbang guys, tetap ada di guys. Oke, kita naik. Oke, ke kiri loncat. Oke, oke guys, mantap. Oke kita oke mantap guys. Kita perlahan guys ya, kita lihat-lihat dulu petanya guys, dan ini kita melayang-layang guys. Oke, mantap sekali ya guys ya. Kita tetap hati-hati guys, kita mengumpulkan orang guys ya. Ini misinya untuk ke kardus mobil ya guys ya. Ini ada tali guys, kita suruh ke bawah guys. Oke guys, langsung saja pencet bundar guys. Oke, kita kemana lagi guys? Kita misi lagi guys. Karakter apa guys ini? Oke, kita masuk ke lorong guys. Oke, kita ke lorong guys. Oh, gak bisa kembali guys. Oke, langsung aja kita loncat guys. Kemana nih guys? Oke, loncat guys. Kita loncat lagi guys. Aduh, runtuh guys. Aduh, ketinggalan satu guys, bintangnya gak apa-apa. Langsung saja kita ke atas. Oke, pelan. Aduh, ini sangat sulit sekali ya guys ya. Bentar, fokus dulu guys.
Oke guys, kita habis ngerestart itu guys ya. Kita pelan-pelan ya guys. Oke, dan simak terus ya guys ya. Saya mau fokus dulu guys. Oke, kita lihat kelanjutannya tadi. Nanti apakah ini mission komplit guys? Simak terus guys, jangan kemana-mana.